tak takon sing duwe omah mbok menawa duwe pamundutan yo Mas. Oh ngono ya ya. Sik. Ngopo kok nglangkah rono kuwi lho ngopo? Yo takon lho Mas. Nggih monggo. Aku semeneng ngodal ngadil syuting iki lho Mas. Tetap nakon apa? Anjir, mbak pilih menika ingkang kagungan dalem kagungan pamundutan lho, ini rang ini ram lebu ki kok. Nengku ki yang ini ki lho. Ini mas teman-teman mungkin ada permintaan lagu. Yo jono, bojone emoan rem koyo ngene terus anteng koyo ngene kok bojoku galak ki lho. Aja mbak, jombak mantan nek bojoku galak. Bojoku terus sabar. Ya ora saged wong kuwi garapane musik iki. Lah yo saurarane iki ditinggal rabi lho. Tunggale. Ya padha wae kok. Ha nggih. Napa ngesake napa monggo? Yo saurarane iki manten ki yo duhai senangnya ada manten baru la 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 ngono duduk bersanding oh ngene iki kan yo cocok ngono. Napa ngesake napa Pak Ratman napa Pak ngesake napa Pak Ratman aja Pak aja ngono iki aja ngono aja gatek Pak aja gatek. Coba tak Pak, mana takut Pak, tadi hati mau piye ngono Pak ya. Apa? Ya, nah ngono lho tadi hati ngono. No Kang Mas kowe teko. Walah jojo to, yo ah. Inci niki hati-hati ngoten ya Pak ya, untuk teman-teman berdua ya Pak ya. Mudah-mudahan bisa menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Semoga segera mendapatkan momongan. Nak yang ngono ya Mas? Nggih. Mas nggih. Alam. Lah kok malah keturun? Keturun piye ta? Aku ki jaga ning kene kok. Alah. Cul-culan iki kulino niku cul-culan kok iso. Piye. Niki bapake temanten ngersakaken dadi ati. Oh, nggih. Mian bawani sik, Mas. Oh, nggih. Pun ngaturaken sugeng dalu monggo ingkang nembe rawuh, monggo. Nggih. Pinarak lenggah. Aku tak jaga ning regol ngene, Mas. Nggih, pun mapan sing sak sekecane. Aku wanteng ning ngene jane iso kaya gapura reca anu ana kala, Mas. Ajangan ana kala, Mas. Kekarane wong akrami tutup bondo tuturupo hamong ati pawit tane wilujeng dalu Bapak Kepala Desa Sembung sekalian Pak Bak kalian Mbak Ana Pak Carto sekalian monggo. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel hangel langkung tan kenoti
numbas arto langgame sapa sing ngaturke iki Mbak Dar? Kene sik engko terus ya kok kono nggih. Ya. Gale iseng kaya ngapa? Sino maneng kene iki yo esuk nek dong delok syutingan aku ketut. Heeh, ben padha melu kesote. Nggih. Monggo. Potra halus berbudet ni
nggo jaranan piye to? Pak Surya niku ngowah-ngowahi. Ah, pripun to? Gajah laran kepisan dipaksa. Asik.